Jonggrang. Goyang dong. Sing, sing, asik, asik. Oh, aja mepet-mepet aduh reno. Kula teng mriki nggih. Oh iya no. Joko Bandung kowe aja gumanungko barang iki kanggo kudu rong rampung Pelopati Kang Mas Prabu Gupala kang wasida labuh ing Wananegara. Sumpundut Jarawa Joko Bandung aku terbebebono Candi Sewu sewangi kudu dadi iyo Jonggrang aso yo wahyu budaya. Barang iki kanggo kudu rong rampung Pelopati Kang Mas Prabu Gupala kang wasida labuh ing Wananegara. Ayo Joko Bandung aku terbebebono Jaranan Sewu sewangi kudu dadi tenane sekeca to Mak malih napa mboten. Wong konek kula selak wangsul lho, Pak. Lah iya, lah nggih sakniki mawon. Duite nggo? Engko lho. Lho, duite nggih sakniki wong nyanyine sakniki kok duite engko piye? Duit ae wong. Lho, Pak, pripun to, Pak? Sakniki lek cantik niku bondone napa?
Duit. Langsing bondone napa? Duit. Seksi bondone napa? Sanes kula lho sing ngomong. Duit. Ibu-ibu lho. Ora enak nduk duwe nduk. Nggih mboten eca Pak lek di maem mboten eca. Tapi lek damel maem eca. Malati duit iki. Lho. Sinten sing ngomong? Aku dilekno teblokno lek malate lek ilang. Lho nggih mboten usah niku. Mboten sah dijajal lek niku, Pak. Jajalan bandem ngono. Lah niki ibu-ibu niki pun ngatung teng mriki kok. Bandem sitok-sitok ngono lho. Napa sing dibandem? Bandem duit. Nggih mangke malih nggih Bapak nggih. Oke, semoga